Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Maulidun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertempat di Masjid Baitul Huda, Jalan Simo Kalangan, Surabaya. Bapak Ibu warga masyarakat Surabaya rahimakumullah. Beli bawang keliru merica. Gus Miftah datang dengan membawa cinta. Makan semangka minumnya susu. Orang Surabaya, I love you. Ala haidiniyah untuk semua hajat kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam hari ini sesuai jadwal yang kita rencanakan bersama, Allah izinkan pertemuan ini. Kenapa perlu kita syukuri? Sekian banyak pertemuan yang telah direncanakan gagal karena tidak mendapatkan izin dari Allah. Sementara pengajian yang kita rencanakan dengan warga Surabaya malam hari ini diizinkan oleh Allah. Alhamdulillah. Disitulah saya selalu punya keyakinan, manusia punya rencana, tapi isi ATM yang menentukan. Ibu bapak yang saya muliakan, kita menjadi umat yang paling beruntung di muka bumi ini. Kenapa? Karena terlahir sebagai umat Nabi terbaik, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu bapak yang saya muliakan, Allah itu menciptakan makhluk ada dua, makhluk hidup dan makhluk mati. Makhluk hidup itu juga ada dua, makhluk hidup yang berakal dan makhluk hidup yang tidak berakal. Makhluk yang berakal itu juga ada dua, berakal yang mendapat hidayah Islam dan berakal yang tidak mendapat hidayah Islam. Islam juga ada dua, Islamnya orang biasa, mohon maaf, Islamnya yang sekedar Islam dan orang Islam yang punya iman. Maka banyak orang Islam KTP-nya Islam tapi tidak punya iman. Saya yakin semua yang hadir insya Allah KTP-nya Islam. Yang KTP-nya Islam saya doakan masuk surga. KTP-nya. Orang beriman itu juga ada dua, imannya orang biasa dan imannya para nabi. Nabi itu jumlahnya 124.000 nabi. Ada yang menjadi nabi tok dan ada yang menjadi rasul. Rasul itu juga ada dua. Rasul yang hanya sekedar Rasul dan Rasul yang mendapatkan gelar Ulul Azmi. Ulul Azmi ada 5. Nabi Musa, Isa, Nuh, Ibrahim, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita dikatakan sebagai umat yang beruntung? Karena Nabi mengatakan, mohon maaf, karena Al-Quran mengatakan, kuntum khaira ummah. Dari semua umat yang pernah terlahir di muka bumi ini, dari zaman Nabi Adam sampai sementara di sebelah kirinya Aras itu ada mimbarnya Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim adalah nabi yang sangat viral di mata umat Islam. Buktinya apa? Setiap kali kita tahiyat, yang kita sebut setelah nama Muhammad pasti nama Nabi Ibrahim alaihi salam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Kenapa yang disebut bukan nabi yang paling gagah? Kama shallaita ala Sayyidina Musa wa ala ali Sayyidina Musa. Kenapa yang disebut bukan nabi yang paling tampan? Kama sholaita ala Sayyidina Yusuf wa ala ali Sayyidina Yusuf. Kenapa pula yang disebut bukan nabi yang paling kaya? Kama sholaita ala Sayyidina Sulaiman wa ala ali Sayyidina Sulaiman. Tetapi yang disebut ada wong kowe kesusu. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji. Makanya jangan kesusu. Loh, cangkeme wong Surabaya iki lho. Ya penak kesusu daripada kesikut. Susumu kempot yang gaya. Satu haji, dua syariatnya Nabi Ibrahim masih dilaksanakan di masa kenabian Muhammad, korban. Nabi Ibrahim memotong leher Ismail, kemudian muncul syariat korban. Dari cerita korban ini Pak, saya dapat pelajaran dua hal. Yang pertama, hewan terbaik di muka bumi itu adalah kambing atau domba. Buktinya apa? Lehernya Nabi Ismail tidak diganti dengan unta, tapi dengan domba. Lah lucunya orang Indonesia itu banyak nggak berani makan daging kambing, malah makan daging sapi. Ini sebenarnya politik dagangnya Belanda. Orang Jawa itu suka makan kambing, orang Eropa suka makan sapi, karena steak itu rata-rata sapi. Bagaimana cara Belanda menjajah orang Indonesia? Dengan mengatakan kambing itu banyak penyakitnya, darah tinggi, dan lain-lain. Padahal sebenarnya enggak, Pak. Buktinya apa? Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan, usianya sudah 76 tahun, sampai hari ini kalau makan masih makan daging kambing. Yang benar, Pak, daging kambing itu hanya punya satu penyakit, penyakit mah. Karena kalau saya habis makan daging kambing, pasti teriak, mamah, mamah. Pelajaran kedua apa? Dari peristiwa korbannya Nabi Ibrahim. Kenapa hewan korban itu pasti jantan? Karena domba yang disembelih sama Ibrahim itu domba jantan, bukan betina. Maka kemudian syariat korban, semua hewan korban pasti jantan. Sapi jantan, unta jantan, domba jantan, kambing jantan. Pertanyaannya, kenapa semua hewan korban jantan? Jawabannya adalah soalnya kalau betina jangankan berkorban, mengalah saja tidak mau. Masuk? Apa bedanya cowok sama cewek? Cowok sama cewek itu bedanya satu. Cowok itu kalau menangis yang ditutup matanya, cewek itu kalau menangis yang ditutup mulutnya. Kenapa cowok kalau menangis yang ditutup matanya? Karena cowok sadar dosa paling besar dari seorang laki-laki berangkat dari mata. Makanya laki-laki itu kurang ajar. Kalau di jalan lihat cewek cantik dia akan teriak, wow. Pulang lihat istrinya, weh. Nggih, Mbah. Nggih. Kalau kita masih seneng lihat cewek cantik, Mbah, berarti si Mbah itu masih sehat. Oke, Mbah. Oke. Enggak bahaya, Mas. Yang bahaya itu kamu nggak punya istri, malam Jumat nulis status WA, malam sunah Rasul. Beuh. Sunah Rasul karo sapa? Sunah Rasul karo sabun. Beuh. Kalau cewek, Bu, penelitian saya, kalau menangis yang ditutup mulutnya. Kenapa cewek kalau menangis yang ditutup mulutnya? Jawabannya sederhana. Karena cewek merongos, cangkemmu kok merongos gitu. Merongos. Bukan masalah merongos nih. Kalau kamu merongos santai saja. Ingat, merongos itu mingkem yang tertunda. Cewek itu kalau menangis yang ditutup mulutnya kenapa? Karena cewek sadar diri. Dosa paling besar dari seorang perempuan berangkat dari mulut. Cangkem, tutuk, lambe, cocok, cok. Tapi hebatnya wong Surabaya, menurut orang lain itu kasar. Ning Surabaya malah dadi rejeki, rujak congor. Apa? Iya. Tasih gadah Mbah Putri mboten? Nggak ada. Oh, nggak ada. Paling mulih diamuk arep bojone. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, kemudian syariat yang ketiga adalah syariat khitan, sunat. Itu syariatnya Nabi Ibrahim masih dilaksanakan di masa kenabian Nabi Muhammad. Maka adik-adik kecil Surabaya itu, kalau kamu belum sunat, Gus Miftah sarankan sunatnya di Kabupaten Jepara. Bentuknya pasti bagus, ukir-ukiran. Ditata. Nah, ibu bapak yang saya muliakan, pertanyaannya kemudian adalah, jelas lebih mulia Nabi Muhammad dibandingkan Nabi Ibrahim, walaupun sama-sama ulul azmi. Tingkatan Nabi Muhammad lebih tinggi dibandingkan Nabi Ibrahim. Tapi kenapa mimbar Nabi Ibrahim di sebelah kanan aras, sementara mimbar Nabi Muhammad di sebelah kiri aras? Para sahabat bertanya, kenapa wahai Nabi? Nabi Muhammad menjawab, sebelah kanan aras adalah jalan masuk surga, sementara sebelah kiri aras adalah jalan masuk neraka. Kenapa mimbar Nabi Muhammad berada di sebelah kiri? Karena Nabi Muhammad jaga-jaga untuk melihat siapa umatnya yang masuk neraka, kemudian dia minta sama Allah supaya diselamatkan dari api neraka. Kenapa? Karena saking sayangnya Nabi Muhammad kepada umatnya, termasuk kita orang Surabaya. Amin Allahumma. Jadi Kanjeng Nabi niku nunggoni endi kae cah mantan doli sing arepe nyemplung neraka. Selama dia punya kebaikan, dia cinta dengan Nabi, dijaga sama Nabi, Pak. Maka kemudian kalau Anda mau tahu lagi, Nabi Muhammad melihat malaikat yang jarinya jumlahnya jutaan. Kita hanya 5 jari, ini ada malaikat yang jarinya berjumlah jutaan jari. Nabi Muhammad bertanya kepada Jibril, wahai malaikat Jibril bestiku. Dijawab sama Jibril, iya Nabi Muhammad. Itu siapa? Kok ada malaikat jarinya banyak, bahkan jumlahnya jutaan? Dijawab sama malaikat Jibril, Itu adalah malaikat penghitung air hujan. Nabi Muhammad mendatangi malaikat ini. Wahai malaikat, benar tugasmu menghitung air hujan. Nggih, Kanjeng Nabi Muhammad. Hujan mana yang kamu hitung? Hujan yang turun sejak zaman Nabi Adam sampai akhir zaman besok kiamat. Semua air hujan yang turun bisa aku hitung satu persatu. Dijawab oleh malaikat ini, ada nggak yang kelewat? Tidak ada. Semua butiran hujan yang turun berada dalam penghitunganku. Kemudian Nabi bertanya, wahai malaikat, ada nggak sesuatu yang tidak bisa kamu hitung? Ada, wahai Nabi. Apa yang tidak bisa kamu hitung? Ketika umatmu membaca solawat kepadamu, aku tidak mampu menghitung berapa rahmat Allah yang diberikan kepada hambamu. Malam hari ini warga Surabaya, tepatnya orang-orang Kalangan, Simo Kalangan, membaca solawat kepada Nabi. Yakinlah bahwa rahmat Allah yang turun malam hari ini ke kota Surabaya, insya Allah menjadi wasilah syafaatnya Kanjeng Nabi. Amin. Makanya ibu-ibu dinikmati saja, Bu, duduk, walaupun gak dapat tikar kayak sampean, bersyukur saja, gak usah mengeluh. Karena cintamu kepada Nabi. Yang duduk tanpa tikar saya doakan mudah-mudahan pulang pengajian little body. Apa itu silite gatel kelebon wedi. Ini kan kelihatan, Pak, wajah-wajah bahagia karena cintanya kepada Nabi, betul? Kalau wajahmu bahagia berarti jatuh cinta. Karena orang jatuh cinta itu harus bahagia. Oke. Aku seneng karo simbahe iki, guys. BTN, bocah tua nakal. Umurnya berapa, Mbak? 68. 68. Keren loh, wis tua ora mati-mati loh. Soalnya si Mbak seneng guyon, jadi awet urip. Mila jenengan pengen panjang umur gampang. Ojo baperan. Ojo merengutan. Wong lanang ki rasa mok seneni bujarno wae, insyaallah mati dhewe. Wong lanang kok diseneni wae. Tur ya ana critane wong lanang kuwi iso menang karo wong wedok. Ning dalan kuwi lho deloken wong wedok, numpak motor, rating ngiwa ya ora menggok-menggok. Begitu rating nengen malah menggok ing ngiwa. Kuwi wong wedok. Klaster manusia terkuat di muka bumi iki wong wedok. Ah buktine apa? Wong wedok niku cethole. Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Betul? Kowe dintup lebah sing dintup lebah, halah sing bengep mung matamu. Lah dintup bojomu, halah sak manukmu dintup ngono. Wong wedok dilawan. Mila kula iki mboten seneng, Bu. Lah ana wong lanang kandha ngeten. Kowe ngapa rabi meneh? Sunah Rasul, kuwi sak goblok-gobloke wong. Rabi meneh niku encen entuk. Tapi lah jenengan ngomong rabi mergo sunah Rasul kuwi salah. Salahnya teng pundi? Nabi Muhammad niku rabi lagi karena diperintah oleh Allah. Arep rabi meneh dadak ngomong sunah Rasul. Aku ora setuju, Nduk. Rabi yo meneh. Tapi ora usah ngomong sunah Rasul. Nah, kula niki soalnya ajeng bahas soal keluarga romantis. Niki lak awake dhewe meneladani Kanjeng Nabi. Satu problem terbesar itu, dan di perkotaan itu rata-rata tingkat perceraiannya lebih tinggi. Dan ternyata saya melihat teman-teman saya artis yang suka bercerai itu bukan karena masalah ekonomi, tapi masalah hati. Saya takon. Wong lanang karo wong wedok niku sing sering ngapusi lanang napa wedok? Aku takon kono, Cuk. Rungono kupingmu sih. Rungono kupingmu sih. Aku takon kono. Wong wedok, yang banyak bohongnya laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Oke. Oke, sekarang aku berada di hadapan kaumku. Hei wong lanang, sing akeh ngapusine wong lanang apa wong wedok? Survei membuktikan soal fisik perempuan itu lebih banyak bohongnya dibandingkan laki-laki. Tapi ingat, soal hati laki-laki lebih banyak bohong dibandingkan perempuan. Oleh angin. Kalau soal fisik, cetha wong wedok itu lebih dibandingkan laki-laki soal bohongnya. Deloken lho, Le. Wong wedok iki lho. Alis ki gaweane Gusti Allah. Blangkon siji, jas siji, baju siji, sarung siji. Malah mungkin ra sempakan. Ya. Lah wis tuwa kok paling latu-latune kisut. Nasib. Jajal mbah niku mang delok wong wedok mbah. Ya Allah, alise kaya galengan tak kandhane. Mentang-mentang bojone wong Madura, sing lanang Madura, sing wedok alise kaya celurit. Wong wedok iki raine deloken lele, lak kaya simbok-simbok iki murah lele. Paling udak FIFA nomor 4. Jajal sing nom-nom ngono ki, ya Allah. Alis ketok apik ya lukisan, idep ketok dawa ya sambungan, rai ketok rata ya wedaan, irung ketok mancung ya suntian, untu rata ya kawatan, body ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono wong wedok bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, sing ngapusi ki raimu kuwi lho ya. Setuju Mbak? Setuju. Tapi soal ati wong lanang oke ngapusi tinimbang wong wedok. Lah napa wong lanang seneng ngapusi tinimbang wong wedok soal ati? Mergo wong lanang kuwi oleh rabi meneh. Mila arepe njaluk izin karo wong wedok ora wani, akhire ndelik-ndelik. Nggih napa mboten, Bu? Wong lanang tak kandhani, Kang. Sepandai-pandainya suami menyimpan istri muda, pada akhirnya tetap tua. Kan yo mungkin nom terus, Pak. Lagian lak wong lanang bojone loro niku undang-undange eling lan waspada. Eling marang mbok nom, waspada marang mbok tuwa. Mesti nyekel HP niku ora nyaman. Lah kula kali bojo kula niku soal HP kula wis gadah undang-undang. Kula ora bakal buka HP-ne bojo kula ora bakal buka HP kula. Karena saya tahu rumah tangga itu rusak gara-gara do buka HP-ne pasangane. Nggih napa mboten? Lah kula romantis, Mbah. Bojoku ning HP jenenge sapa jal? Ayo buka-bukaan aku wani. Ndi ketua panitiane sapa ketua panitiane? Tak buka HP-ne sapa? Jenengan ketua panitia, Bro. Nah, aku pengen ngerti bojomu ning HP-mu jenenge sapa? Iya. Lah kula wani, Kang, jenengan wacai. Kula lak kali bojo kula niku WA-an kula niku nganu. Basa. Ang waca Mbah, teng Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, dalu menika kula ajeng ngaji babakan romantise rumah tanggane Kanjeng Nabi. Wis yo selawatan dhisik yo. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Mau selawatan, Bu? Minta lagu baru apa lagu lama? Lagu baru belum jadi. Belum jadi. Ayo selawatan yo. Lagu napa niki Mas Mase? Siapa? Iki ngomong apa kemu? Jadi lagu napa? Alamate? Wis le, aku tak ngopi le, kowe selawat dhisik alamate le. Nggih. Alamate Doli. Alamate ana. donya mati Zamroni urip dhewe. Ndi mau jenengmu sapa bojomu ning kono urung? Pak sinten jenenge? Suharti. Oh Suharti. Nganggo yang ngono lho, Bro. Yang Suharti, bojone Gus Beng. Kula iki seneng garapi kanca-kanca kula. Ning HP-ne jenenge sapa? Kadang-kadang ada RI 1. Oh, berarti ono RI 2, hati-hati. Lah wong lanang kurang ajar kok. Kalau baru menikah bojone jenenge bidadariku. Wah, ning HP niku. 5 tahun menikah istriku. 10 tahun satpam. 15 tahun Israel. 20 tahun mak lampir. Mbah Sulaiman mau sapa jenenge bojone? Yarni. Zumiarni. Muga-muga awet Mbah nggih. Mlayune rono Kang mlayune. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah. Kanjeng Nabi itu kan role model. Artinya role model apa? Apapun yang Anda lihat dari Kanjeng Nabi itu menjadi pahala. Anda berprofesi sebagai apapun bisa mencontoh apa yang pernah dilakukan oleh Nabi. Maka kalau saya ditanya, Gus, apakah kiai itu tugasnya untuk dicontoh? Saya jawab tidak. Kiai itu tugasnya tidak untuk dicontoh, tapi ngajak umat untuk mencontoh Kanjeng. Anda sebagai pejabat, mbok DPR, wali kota, bupati, gubernur, presiden, contohlah posisi Kanjeng Nabi sebagai presiden. Jadi dari pengembala sampai pejabat istana Kanjeng Nabi niku komplit. Maka kula matur, lan jenengan golek idola ra usah adoh-adoh, mang mengidolakan Kanjeng Nabi. Almaru ma'aman ahabba. Seseorang itu besok di hari kiamat akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Jenengan mencintai Nabi, Bu, sesuk ning padang masar, insya Allah kumpul bareng Kanjeng Nabi. Jenengan seneng karo ulama, sesuk ning padang masar kumpul karo ulama. Amin. Seneng karo kiai, sesuk ning padang masar kumpul karo kiai. Seneng karo penyanyi dangdut, sesuk ning akhirat mendapatkan alamat palsu. Kula itu dalam satu sisi seneng ya. Sakniki lagu-lagu Jawa niku ambyar, ditampa dengan baik, Pak. Tapi di satu sisi saya juga kadang-kadang ya ragu ngoten. Ragune napa? Aja nganti awake dhewe seneng ngambyar tapi lali karo sholawat. Mila napa kula sakniki sering lagu-lagu ambyar kula dadekke lagu sholawat. Ini le, jak iringono iso apa ora? Lah ora disangoni kok tak sangoni karo panitia. Sangoni karo panitia. Engko tak sangoni santai wae. Nah, yo selawatan tak sangoni dhisik nyo. Kiai sugih kok. Yo, 1 juta. Apa? Remaja masjid sing takon sapa? Selawatan. Melu aku lagune nggawe lagu dhewe tak ajar kowe. Sing bayar aku sing cerewet kowe. Kiai amplope ra jelas malah dirampok. Ora apa-apa kiai sugih ya. Nyas bancernya bancer 1 juta, bancer juta. Alah salaman barang lho. Wis njaluk duit, njaluk tangan. Nganggo topi dibuka botak ya. Mari karo bancer ya wis to. Pokoke lak bancer ki aku cinta pokoke kan biyen. Sik, tak nyanyikke lagu nggih bancer dhisik iki. Meneng dhisik, meneng dhisik. Doakan ayah, doakan ibu, relakan dia jadi imamku. Di bawah ridhomu juga restumu, Majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan. Perdalamlah agama dan pendidikan. Jangan hiraukan godaan si setan. Doa yuk terus doa terus iso ora? Singkirkan mantan mantan mantan, kikislah habis semua para penggombal dan buaya. Wahai calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi halalkan, kau rela berkorban. Demi halalkan, kau rela berkorban. Ngono Banser iki. Banser kok pacaran, apel malam minggu nganggo seragam Banser. Ya Allah. Ora pantes, cuk, cuk ngono. Eman-eman seragammu ngono lho. Ayo Banser sing lemu ngombak-ngombe wae. Iya kamu itu. Wong lanang ki wetenge aja gede-gede. Lah wong lanang wetenge gede biasane manuke cilik. Ayo, oh, kalau ya Allah. Yes. Ayo, lagu ambyar digawe lagu solawat. Men solawatan ra ketinggalan karo sing ngambyar. Shallu ala Nabi Muhammad. Atiku rasane lara. Nyawang kanca adoh karo agama. Ra duwe tata krama, Qur'ane ra diwaca, salate ya ditinggalno. Solawat ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Urung goblok terus. Sejuta mandek. Balekke duit deh. Apa iki wis jamane cacah enom kelangan akhlake. Wong tuwa diseneni, guru yo digebuki, ayo rene gendang ngaji solawat ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al huwal habib huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahim. Mau terus mandek. Aku saiki mandek kowe terus. Balekke duit deh. Engko diteruske kowe nangis. Atiku rasane lara. Sing ngongkon sapa? Nyawang kowe rabi karo wong liya. Nangis getih eloku, remo ajo rasaku, kowe teko ninggal aku. Kok sing nangis malah Mbah Sulaiman ki ngopo to, Mbah? Aja nangis to, Mbah. Mbah Sulaiman kayak duit kini, Mbah Sulaiman kayak duit. Koncoku asisten iki. Ya iya. Emange pejabat lamane duit arep nyalon tok. Tak duit, Mbak. Sing anyar, Mbak. Kalau dikasih uang untuk beli apa, Mbak Sulaiman? Beli nasi. Beli nasi. Yo 50.000 cukup. Jenengan lak dahar teng rawon setan, nasinya nggak dihitung. Mumet ngitung sego siji loro. Simat akeh duit. Aja ngitung rokok ya, Mbah ya. Setuwa rokok. 300, Mbah. Nggih, rabi rondo doli, Mbah. Online matane. Anak buahmu lho, Bro, online. Cangkeme basa iki ya. Wis, wong tuwa diajari micet ki lho ngawur iki. Lah wong kene nyanyi ditinggal rabi Mbah Sulaiman nangis iki lho. Apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane. Mbah lucu ya. Yes, alhamdulillah. Solawatan rapopo, ambyar ya rapopo, sing penting tetep ngaji. Cah nom ngrungokno. Ngaji yo. Maca Quran senajan ora fasih, daripada fasih ra tau maca Quran. Betul? Salat senajan to kowe maksiat, daripada ahli maksiat ora tau salat. Ngaji yo senajan to kowe turu, daripada melek gaweane ngeslot. Iki wis tuwa ngeslot awas kuwi, Mbah. 300.000 gitu ku slot jere. Gitu ku cip barang si Mbah iki. Alhamdulillah wis teruske ngrasani Kanjeng Nabi wong niki maulid kok. Nah, salah satu yang menjadi perusak rumah tangga itu adalah ketika masing-masing pihak tidak menyadari posisinya, entah suami maupun istri. Mila lak cara Kanjeng Nabi ketika membagi tugas antara Fatimah dengan Sayyidina Ali, Pak, itu pembagian tugasnya keren. Saya itu kan kalau di Jakarta, Pak, dikenal sebagai ustadz yang sering memberikan nasihat pernikahan kepada para artis dan selebritis. Kenapa? Selebritis. Lah iya selebritis. Jadi kula niku nasihat pernikahan niku sejak zaman Anang Asanti. Niku rabi sing nasihati kula. Atta Aurel, Gus Miftah. Sapa meneh? Deddy Corbuzier, Sabrina, Gus Miftah, Via Valen, Yeni Inka, Denny Caknan, Gus Miftah. Sing ora mung Sulaiman. Soale kan petuk. Soale ra petuk jene. Bukan masalah ra petuk, Mbah, ra kuat nyangoni. Malah duitku mau jaluk, Mbah, Mbah. Kancamu lho Gus, lucu lho Gus. Oh, Pak Dene jenengan to? Oh, walah niki ponakane jenengan to? Kok luwih medeni ponakane ora Mbah ini. Oh, kae lak wong wedok duwe bojo kaya Pak Dene namine jenengan? Gus Breng. Gus Breng. Lah jenengan duwe bojo kaya Gus Breng berkumis, Bu, pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Ya. Nah, lanjut ke. Bagaimana cara Kanjeng Nabi membagi tugas antara Sayyidina Ali kali Siti Fatimah, Bu? Supaya jenengan ya iso nasihati anak-anake. Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ibnatihi Fatimah bi khidmatil bait. Nabi Muhammad menetapkan putrinya Siti Fatimah untuk ngurusi rumah tangga bagian dalam. Kalau terus ke, wa qada ala Ali bima kana kharijan minal bait. Sementara Kanjeng Nabi menetapkan Sayyidina Ali untuk mengurusi urusan di luar rumah. Nah, teng mriki biasanya banyak salah paham. Contoh, kula wingi diprotes teng medsos gara-gara saya melarang istri bekerja. Tapi ingat, yang saya larang istri saya, bukan istrinya Mbah Sulaiman. Soalnya apa? Kula gadah prinsip, wong lanang kuwi tulang punggung, bukan tulang tulung. Kula mikirnya ngeten no, Mas Breng. Kenapa istri saya larang bekerja? Karena saya sadar, wong wedok niku dinafkahi ben dina mawon karo wong lanang sing nglawan, apa menen duwe penghasilan dhewe. Aku ngomong bojoku yo ora cerewet. Umpama wong Surabaya simo kalangan arepe nyambut gawe, ya urusanmu. Entuk napa mboten, Gus? Entuk selama suamimu mengizinkan. Setuju? Lah kula ngeten, Bu, kamu mau bekerja silahkan. Kenapa? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah, minimal diambil mantan. Iya. Lah kula mboten pareng, Pak. Istri saya tak suruh di rumah. Wes kuwi. Saya sadar diri. Laki-laki yang good looking kalah menarik dengan laki-laki yang good rekening. Betul? Loh, bener apa ora? Makanya bocah lanang tak kandhani le, tutuplah wajah jelekmu dengan bagusnya rekeningmu. Lho tenan le tak kandhani. Kowe iki rasa cilik ati. Lak ndelok dawuhe Nabi Adam jaman semono, sunahe wong wedok ayu ki rabi karo wong lanang sing rupane elek. Supaya perbaikan keturunan. Dadi sing lanang mlebu surga mergo bersyukur, sing wedok mlebu surga mergo bersabar. Loh, masuk akal? Lagian lak wong lanang niku duwe bojo galak nyuwun sewu mlebu surgane cepet. Siksanya di akhirat dikurangi oleh Allah. Kenapa? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Mila rata-rata waline Gusti Allah iki bojone malah galak-galak yu. Contone Umar bin Khattab kuwi bojone galak. Mila lah Mbah Sulaiman bojone galak itu dua kemungkinan. Kemungkinan pertama Mbah Sulaiman bakal dadi waline Allah, utawa kemungkinan kedua tanda-tanda stroke. Jarene Gus Breng 300 diajar. Mboten Gus, iki men Pak D iki panjang umur ngono lho. Makan gorengnya, makan gorengan minumnya susu. Hey Sulaiman, I love you. Iya. Nah, saiki tak wacake hadis siji le, ngrasane Kanjeng Nabi. Supaya awake dhewe iki ngerti, ternyata Kanjeng Nabi iki romantis, Pak. Oh, ngomane ngeten. Karena awake dhewe kadang-kadang nyontoh Kanjeng Nabi iki ra pas le. Contoh, Kanjeng Nabi niku lak dhahar nganggo driji pinten? 3. Pertanyaanku, wong Surabaya lak mangan padha karo Kanjeng Nabi apa ora? Tergantung sing dipangan napa. Kowe hadise Nabi, makan harus pakai 3 jari, nggak boleh pakai sendok. Ya ora apa-apa, suguhen rawon panas-panas. Mlocot jempolmu. Berarti nganggo sendok angsal napa mboten? Angsal. Lah sing dipangan sego ampok iso nganggo driji 3. Paling mung luput gitu lho. Lah sing dipangan rawon, bubur ayam Jakarta, ayo kowe. Soto. Apa meneh? Lah nasi goreng sing iso le. Kuwi bakul nasi goreng yang lucu meneh. Ramutu kuwi, sego wis mateng kok digoreng. Ha, bubur sungsum sunah Rasul. Jadi konteknya ngeten, Pak. Kula niku maca hadis tentang bagaimana Kanjeng Nabi niku dahar, Pak. Niku romantis banget, Gus. Dadi Mbah Sulaiman rampung dahar muluk, niku sunah bojone diceluk, "Bu, endi cangkemmu?" Nyoh, niku hukume sunah. Lho kula niku biasa, Gus. Lah karo bojo kula. Soalnya napa? Nggak boleh ada makanan yang tertempel di tangan kemudian dicuci. Kenapa? Innakum latadruna fi ayyi ta'amikumul barokah. Karena kamu nggak pernah tahu makanan mana yang ada berkahnya. Contoh malih niki. Kalau pengen wong Surabaya niku tambah hati-hati lah. Pak, Bu, Mas, Le, tak kandhani ya. Kowe iki lak ngombe wedang kaya air mineral ngoten niki. Saya itu kan sering melihat diminum separuh, yang separuh dibuang, ditinggal. Jenengan pirso, kata Nabi. Jangan, kenapa? Karena kamu nggak pernah tahu makanan dan minuman mana yang ada berkahnya. Bisa jadi yang ada berkahnya itu justru yang kamu tinggal. Jenengan mangan takir, mangan sego bungkus, dipangan separuh, separuh diguak. Bisa jadi yang ada berkahnya justru yang dibuang. Padahal nyuwun sewu, orang makan dan minum itu yang dicari napane? Wareke, nopo enake? Salah, sing digoleki berkahe. Buktine napa? Ajeng dahar ndongane Allahumma barik. Ya Allah, berikanlah berkah kepadaku. Sementara sing ana berkahe malah mau guak. Mula tulung kanca-kanca panitia ngoten niku. Lak ngombe air mineral ora entek digawa mulih. Aja mok tinggal. Ya lah aku mangan ning omah. Mergo aku duwe santri, bekasku ra entek nggih rebutan santri. Lah awakmu sing nggih rebutan sapa? Bojomu ora kolu. Lah kula niku tenan, Pak. Lah pengajian gen kula niku kula paling mboten seneng. Disuguh mangan, dipangan separuh segone diguak. Mila kula niku paling anti kon teko resepsi pernikahan. Soalnya napa? Awake dhewe kaya cah Surabaya niku gaya nyumbang 50.000 ning gedung panganan kabeh dijukuk. Jiko bakso dipangan baksone ditinggal mine. Mangan meneh siomay, dipangan siomay ditinggal tahune. Jiko sego dipangan segone ditinggal sope, mubadir tok li. Saya paling males kon teko resepsi, mending kula nyumbang rasah teko. Soalnya moto kula niku risih. Lek ana wong mangan ora dientekke. Santri kula Pak nyuwun sewu, lak mangan niku kaya gunung Merapi pindah ning piring. Kula kandha, kowe mangan oke kaya ngopo abah ikhlas selama dientekke. Lak mangan Pak, gunung Semeru metutuk ning piring. Abah saya itu keren Pak. Di Lampung itu. Nyuwun sewu kan. Abah itu kalau dahar, rampung dahar, piringnya disiram air. Jadi abah niku ngunjuke mboten saking gelas, tapi sangka piring yang dia gunakan untuk makan. Sulaiman, andi cangkemmu nyah. Paling sepeda langsung bengok, aku zizi. Dipiting. Dipiting. Malah Mbah Sulaiman kasar ya. Bojoku tak piting Gus, nyoh nyoh ngene. Siji, niku romantis Kanjeng Nabi. Malih tak goleke hadis-hadis sing romantis wae iki, nyoh. Men wong kene keluargane romantis kabeh. Amin. Enggak ada keluarga yang padu terus. Wong lanang yo ngono le, kewajiban suami itu membahagiakan istri. Mila ibu-ibu, kon duwe bojo gaweane merengut tok. Kamu datangi suamimu, bisikkan kalimat di telinganya, "Mas, ini sebenarnya rumah tangga apa rumah duka?" Rumah tangga merengut tok. Keluarga yang paling indah itu Pak kata Nabi, ora usah ngomong serius, karo bojo niku guyon mawon, Pak. Demi Allah, Bu, suami istri yang sangat dicintai oleh Allah itu adalah yang suka bercanda dengan pasangannya. Rumah tangga niku ora usah terlalu serius. Arepe kelon dadak bahas pilpres. Aku Prabowo, aku Ganjar, rasdo kelon. Lho nggih napa mboten? Arepe kelon dadak ngomong pilpres. Bu, kowe nyoblos sapa? Aku Prabowo. Lah kowe sapa? Aku Ganjar. Lah ya modar. Ayo kowe. Lah kula cetha, Gus Miftah nyoblos apa? Ya nyoblos bojoku. Jadi tingkatan rumah tangga niku nyuwun sewu yang paling tinggi itu adalah ketika suami istri niku guyon. Mila guyone suami istri itu pahalanya lebih besar dibandingkan iktikaf di Masjid Nabawi. Jenengan iktikaf Nabawi minimal bayar 30 juta paket umroh. Guyon karo bojone ning omah Pak pahala. Kula mulih jam 2 bengi, bojoku ngiler, tak golekke ember, tadahi cangkeme. Nyoh aku ngono. Pahala, Mbah. Bojoku ya pinter. Wong wedok iki nolak ajakan wong lanang kelon ora entuk. Karena Kanjeng Nabi dawuh, layanilah suamimu walaupun di atas punggung unta. Kok aku mulih bojoku kesel, bojoku jawab, "Bah, kula kesel." Terus piye karepmu? Prasmanan mawon. Piye kuwi? Mang buka dhewe, tutup dhewe. Oke, aku ngono. Mangkat aku ngono. Ora kaya wong kalangan, bojone jak kelon ra gelem malah nangis nyanyi. Saben malam jemuah, bojoku angel digugah. Aku rata dibagai, terus aku budal patroli. Banjur metu bengi, gugah rondo mantan doli. Jarene Gus Breng masuk pantesan larang, lah murah mau nyang ngono dadakno. Jadi rumah tangga niku Bu, digawe guyon mawon. Guyonmu karo bojomu niku berpahala. Biasa-biasa mawon. Stereo. Lah wong wedok banter ora pantes, soalnya ra duwe mik. Malah salon cangkeme iki lho. Male sing romantis-romantis mawon iki mang romake hadise Kanjeng Nabi. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijawab selawate. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ra'sahu fi hijri fayaqra'u wa ana haidun. Niki bahas lak wong wedok head oleh apa ora wong lanang kuwi mesra-mesraan karo wong wedok. Jawabane entuk, sing penting ora cike-cike. Oh, kowe ora ngerti cike-cike? Jadi kula niku ngaji teng Taiwan pertama kali tahun 2017, Bu. Rampung ngaji kula boleh teng hotel, ketemu wong tua saumuran Mbah Sulaiman lah. Niku ngomong ngoten iki kali kula. Hoi, cike-cike. Mergo aku ora ngerti artine, aku meneng. Bapaknya bengok meneh, "Oi, cike-cike." Akhirnya kula jawab, "Yes, cike-cike." Begitu aku mlebu kamar, kamarku lawange didodok. "Oi, cike-cike, cike-cike." Kula mbatin kok cangkeme cake-cike wae iki ngopo? Akhirnya kula takon panitia pengajian Taiwan, ana wong tua ketemu aku ngomong cike-cike, ngopo aku doyak ning kamar? Oh alah babah, cike-cike niku jenengan ditawani kelon. Lah aku ora ngerti artine ya tak jawab yes. Jajal aku ngerti artine tak jawab oke. Lah wong lanang karo wong wedok niku lak bojone head oleh romantis tapi ra kena cike-cike. Niki Kanjeng Nabi dawuh, dahulu Rasulullah meletakkan kepalanya di pangkuanku kemudian membaca Al-Qur'an sedangkan aku dalam keadaan head. Dadi ora kok wong head niku kudu mok tinggalke adoh niku ora. Wong wedok head ya tetep entuk masake bojone. Bojone pengen sarapan, ya entuk digaweke sarapan. Padahal wong wedok sing apik iki ciri-cirine apa le? Wa in amartaha atau atka. Lah wong lanang perintah wong wedok manut. Mila wong Surabaya tak kandhani, wong wedok sing apik kuwi sing lanang ngurung njaluk, sing wedok wis nawani. Setuju? Loh, isu sing lanang rung njaluk sarapan, sarapi. Urung njaluk wedang, wedangi. Urung njaluk kopi, Qabini. Urung njaluk degan, degani. Urung njaluk susu. Kan kita itu kadang-kadang ngeten lho. Lah ana wong wedok head, wong lanang iki jijik. Salah, Pak. Tetap kudu dihormati. Niku sing bedake tiyang Islam kali tiyang zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah niku lak wong wedok head niku kon turu ning kandang, Bu. Mergo dianggep kotor. Begitu resik baru kon balik ning omah dikeloni karo bojone. Dadi wong jahiliyah niku kurang ajar. Lak resik dikeloni karo bojone, lak kotor kon turu ning kandang dikeloni karo untane. Padahal wong wedok head niku mboten aib. Angsal mboten wong wedok head melu pengajian ngoten niki. Angsal sing ra kena mlebu masjid. Lak guru kula ngomong ngeten, "Le, lak ning masjid ning halaman jaba selama ora mlebu senajan to head ki ra apa-apa, Le." Soale teknologine wong sakniki kaitane karo head itu canggih, Pak. Lak jaman biyen ki mung ana siji pembalut namine Mona Lisa, munyuk nangkring lilitan sarung. Sakniki wis macem-macem ya, Mbah ya. Ana soft soft drink, macem-macem niku, Mbah. Wis maneh, tak goleki sing penak-penak wae. Pernah mboten jenengan disisiri karo bojone? Nah, salah wong wedok teng mriki niki lho. Napa kula niku rambute dawa? Mergo goleke pahala nggih bojoku. Mila rambutku apik. Tak kei rahasiane. Wong wedok sing ora tau nyisir rambute bojone rungokno. Sing mesake sing botak-botak. Sayyidah Aisyah berkata, Sayyidah Aisyah radhiyallahu an dia berkata, "Kuntu arajilu ra'sa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana haidun." Dahulu aku menyisir rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan aku dalam keadaan haid. Wong wedok haid golek pahala, ra kudu ning masjid yu. Cekel sisir, sisiri rambute bojomu. Niku miturut Kanjeng Nabi amal sing utama. Ana meneh le, nyabuti bulu ketiake wong lanang, kuwi pahala. Al khamsatu minal fitrah. Fitrah niku ana 5. Siji khitan, sunat. Loro ngethoki kuku. Mila bojone jenengan kondur, Bu, delok kukune kok dawa dikethoki, niku fitrah. Nomor 3 ngerok kumis. Niki fitrah, tapi ora wajib. Banser ngadeg banser. Mboten ngantuk, mboke ndomblong terkesima karo aku ndorong salon. Enten sing kemblekan mboten niku? Oh, disendeni. Ana sing kemblekan ora? Supaya dramatis kudune ana sing kemblekan ngono lho. Oleh duwe. Kan ku bahasane apik, Gus. Ikut pengajian Gus Miftah seorang jamaah di Surabaya, simo kalangan keblekan salon ngono. Iso viral lho ki mau. Apa ngene dulangi yo, dulangi meneh yo. Sengit aku ana wong ngaji blak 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 gitu lho. Kaya wingi kula ngaji ning Pasuruan, wong mencelat tak pikir ngopo? Ana kodhok mlebu rok. Lha cilaka to kuwi. Ora masalah kodhok lanang, soalnya mboke jorok mangkat ngaji nguyuh ora cewek. Ya pesing. Kerah karo kodhok. Ngerok kumis niku sunah ora wajib. Mila pandan ramil nganggo kumis ya ora apa-apa. Kumis niku hukumnya tergantung, Pak, tergantung niate. Lak niate nggih nyenengke bojo hukumnya wajib. Tapi lak niate nggih ngeden-ngedeni rakyate hukumnya haram. Iki Pak Dan Ramil. Kan sing paling dhuwur dandim. Ora ding, danrem. Dandim, Danramil, Gus Miftah dancuk jaran. Nah. Jenengan tau ndelok video kula mboten? Kula kali Mas Eri wali kota niku gawe acara 10 November. Ana wartawan saka Australia. Takon ngeten iki. Apa alasan Gus Miftah sering ngomong dancuk? Lah kula jawab, karena saya menjaga kearifan lokal. Soalnya saat ini Malaysia niku senengane ngaku-ngaku reok Malaysia, wayang Malaysia, keris Malaysia, batik Malaysia. Lah wong Indonesia ora ana wani sing ngomong dancuk, kula khawatir sesuk dancuk diaku-aku kalih Malaysia. Mila daripada diaku-aku Malaysia, kula sregep ngomong dancuk. Kan yo ora lucu, mosok Ipin Upin ngomong dancuk. Dancuk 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 ya ora pantes. Tak wakili wong Surabaya santai wae. Sing ngomong dancuk aku wae. Aku lak ngomong dancuk kadang-kadang nganggo tajwid dancuk ngono kuwi ya ngomongan. Anu kuwi ikhfa karo kol-kolah. Ya Allah, lho kok wis 5:30 ya? Kula ajeng pindah niki soalé. Jadwal kula dalu niki iki 3, wau teng Plaza, BTV, sakniki teng mriki, mengke dalu teng Karang Pat. Sesuk-esuk sarapan kali Bu Khofifah. Gus teng Surabaya kula pengen ketemu Gus Miftah. Oh monggo. Muga-muga Bu Khofifah dadi wakil presiden. Amin. Bu Khofifah wakil presiden, gubernurnya ganti Sulaiman. Lumayan. Pokoknya lah Pak Sulaiman dadi gubernur ya Jogoboyone ya si Breng. Lumayan lho Bro Jogoboyo lho. Wis Doli tak amanke pokoke. Kula iki terakhir dikontak kali mbak-mbak mantan Germo Doli. Bah, kula pengen delok Abah teng Gang Sono Tretes Pasuruan. Mbok sekali-kali moro teng Bekasi Doli. Ya sesuk. Kula wae dalu tasih teng Gang Sono, Pak. Kan kula wingi Ramadan bagi-bagi mukena 580 kanggo mbak-mbak begenggek teng Gang Sono. Nah, Ramadan dienggo traweh. Rampung traweh ya kerja meneh. Ngono. Tak takoni, "Payu ra, Nduk?" Alhamdulillah laris, Bah. Kok saged nggih berkah Ramadan. Lho tenan kuwi rame. Nah, sik iki rada romantis sithik iki. Kecupan mesra. Motor. Moga-moga mulai pengajian Mbah Sulaiman kecup mesra istrinya. Nah. Inna Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Menarik iki cah nom-nom iki lho, bintang rabi lho. Sedulur rabi, tak dongake sejumlah-jumlahnya kalian segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kubila ba'du nisaihi, ketika beliau mencium salah satu istrinya, beliau mengecup lidahnya. Iya. Mbah Sulaiman, mantap. Pulang, tolong langsung dipraktekkan. Oke? Okay? Oke. Okay. Iya. Mantap. Mene toh kan? Dia menghibur mbahmu gitu. Khawatirku sesuk bengi arep turu ra iso goleki aku cah iki. Itu menunjukkan sisi romantisnya Kanjeng Nabi. Nah, dan yang paling penting adalah kenapa keluarga Kanjeng Nabi niku romantis? Satu, Bu, komunikasinya terjaga. Salah satunya apa? Nabi memanggil istrinya dengan sebutan yang disukai oleh istrinya. Contoh, memanggil Siti Aisyah dengan sebutan Ya Humaira. Wahai engkau yang memiliki pipi kemerah-merahan. Soale Siti Aisyah niku wonge ayu, pipine putih, lak guyu jadi merah. Siti Aisyah niku wonge ayu, alise buntut kala jengking, irunge bongkok semende, untune miji timun. Kula delok ibu-ibu kalangan, subhanallah, untune miji timun ning timun tuwa tur rodok bosok. Kuning-kuning karo gede-gede lho, Kang. Bosok ora enak. Jadi lah karo bojone iku romantis. Oh, bojone senengane diceluk apa? Diceluk mawon. Say ya say. Beb ya beb. Yang ya yang. Keren ngeten lho. Simbal teng dalam nyeluk bojone napa, Mbah? Bu. Oh, Ibu. Bener. Aku setuju. Sing bener ki Ibu. Mila jenenge ASI, air susu Ibu. Lah nyeluk bojone mak asem, air susu mak. Lah nyeluk bojone bunda asbun, air susu bunda. Sing paling jijik nyeluk bojone umi, air susu umi. Mosok asu? Ayo Mbah ngasu dulu. Nah. Es, oke banget tak wacake hadis iki mau. Wis jam 11:30, aku pindah nggon. Aku capek. Apa nih? Kenapa napa? Oh dereng kawin. Lah hubungane kali kula napa, Mbah? Oh, kon ngrabi kula ngarang lanang kok. Sing endi wonge, Mbah? Nika lho, nilai kucilane. Oh, niku urung rabi. Kowe pengen rabi le? Mangkat ning Yogya. Ning Sarkem lonte. Allahumma amin. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad la ilaha hasbi Rabbi ghairullah Nur Muhammad la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.